ya, men. Kecendekan ya. Ya iya bener. Kene Jin. Alhamdulillah ana sing ngelem pinter ya Jin. Halo Lor. Halo Lor. Waalaikumsalam. Kita di mana, Banong? Di toko kembang. Toko kembang. Tak kira kate golek iwak sampean mau. Aku ki ceritane lho, oma iki gabut. Katene masak bingung sing dimasak opo. Katene ngolek kok mangan legi maneh. Dadine pikiran iki gabut. Lah ya, Lor. Aku tak golek kembang ae daripada gabut yo. Daripada anak oma poso-poso gak lapo-lapo ya toh. Ayo. Wis golek kembang ae. Celonga goblok. Banong, Iki lah, Lur, aku katanya golek kembang, wayahe penataan, yo. Soalnya sing lawas-lawas iku wis tak jeboli lho, garing masalahe. Lho, Kembang iki ta, Banong? aku iki kepengen tuku kembang soko iki lho. Lho, kan wis gede apik to, ya, yo. iki tak dekek nang nisor. Nggone kan panas. Mau niku tak tanduri iki lho, Lur, apa iku? Kenikir. Kenikir iki wis tuwek, saiki tak ganti kembang ngono. Iki ya Iki suka suka. Dinggirke. Sing dhuwur anu. Sing dukur-dukur, kuning-kuning Hah? iki. Iki mang aku wis takon wonge jarene iki 20.000. Tapi nek tuku akeh ya engko digriting, ngono jarene ngono, heeh. Dikriting. Heeh. Lho, ndang koyo ngene iki lho, Lor, gaya apik ta? Lho, kembange nyepruk-nyepruk ngene iki lho. Dasare aku iki seneng kembange ngene iki, Lur. Lho. Iya, Ora apik, mambu e, Banong. maku duwae. Ono ulere, Banong. Jancuk, lho. Enggak. Anak-anak kurang ajar lho, Lur. Iya, Banong. Delok dulu, Banong. Soalnya kadang ono ulere iki lho. Terus ambung-ambungen. Lho iki ono putih-putih iki mang lho tak kira ular iki. Oh, duduk, iku sawang. Sarang laba-laba ya. Sarang laba-laba lho. Ana kuning, ana abang ngene iki lho. abang. Dikelompokno nang kene iki. Iki lho ya apik, Banong. Kene iki pokoke sing kembang-kembangnya akeh ngene iki lho, Lur. Kang Men iki lho apik, Kang Men. Iya kan ya? Duh. Niki lho, Lur. Ana sing abang. Di mana ya? Iki kecendekan agak ya, Men? Kecendekan ya? Ya sing dawa nang pinggir kono men iki lho, Men. Iki ya Lur ya, sing dawa ya Lur ya. Dawa sekene iki, Banong. Iya, iki lho jukune iku, Bam. Sing ndi? Iki lho. Iki ta. Tapi Iya. nganu ya, Tak apa kongkon jenenge? Joko, aku nana ular kan gawani, saya rada mbrosok. Iki Apa? kaya nganu ngene lho, apa? Garing Gak- ta? Iya. Gak apa-apa, Gak kok subur. iki kan iso bersemi kembali nek wis Iya, main toh. celok lemah. Duh, lagi kita jabut kok mingkur Nah, kata ngono ya siki lho. jangkrik lho. Apa? Enggak iki apa jenenge? Kon niku Kesenggol kodong. Iki sing tuku kembang padha wedi ulerane kabeh, Lur. Duh, iki Lur. Aku iki to sampe disenengi dulurku subscriberku iki lho rek. Banong wis tuwa nek ngomong iki aja ngono belajar sing apik. Cangkemku jane kepengen belajar sing apik, Lur. Ora gelem jane iki wis tuwa cangkeme blosa-blosa cangkeme gak genah. Ning yo ngono karang embo. Wah, Ya toh. Ngono kuwi lho rancene Lur lek wong wedi uler betul. oh iku tanduk rusa. Iki tanduk rusa pira iki, Pak? Oh, 40 Lur iki Kang men njaluk tanduk rusa. Ginang kolam, Lur. Iya, apik ya. Dadi pinggir endi? Kolam pinggir endi ku, Men? Kok gampang. Sempenting tuku sik ya? Ya bener. Bener. Pak, manuke gak didol lah, Pak. Manuke gak didol. Oh, ta? Piro, Pak? Piroan? Isih makan tak golekno kanca. Oh, akeh. Aku seneng sing wis gacor, Pak. Aja wonge tok sing gacor ngene iki ya Lur ya. Golek manuk sing gacor. Nggo kanca ning omah, Pak. Terus pundi kabare sehat? Alhamdulillah ketemu lagi lho. Ibu iki agak enik-enik kembang melat, kembang mawar. Oh, gampang, Bu. Piye, Pak? Nyampe nang tengah sawah Nyambel nang Sampai tengah ini sawah. poso-poso. Diomongi aku tekan kene gara-gara gabut engko buka apa ora ngerti ra mudeng. Saiki rene golek kembang. Wis ngono kuwi. Kareng golek manuk. Sekalian Ayo. iki lho, Banong. Sing oceh Sing pundi, pundi, Pak? Duh, aku
Sing ngoceh bapake. Ya nek maneh bapake senane ibuke. Lah kae sih ora bu manuk iki. Tas ya, Pak. Lah mangane arep tak geleke kanca jago. Hah? Sip, Pak. Sip pokoke manuke sip. Nur delok Nur, dijukno bapake jambu. Kae dipenekno munggah kono kae lho mau iki. Lumayan mateng-mateng kenek go. Jambu merah. Coba tak saiki. Engko ya. Sabar. Ngawur. Wes men, iki aku tuku selawe. Monggo gek dibayar men. Oh iya. Iki men. Kene sampai kono. Iki. Pojokan. Iki. Bam njaluk iki sampai tekan pojok kono. Pojok kono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
22, ngene Mas Bam. Nggonane Bandung 27 nek gak 25. 20. Terus apa sih bayar? Monggo Kang Min. Monggo, sing nyekel HP. Dipersilakan. Ten Pak Kasir nggih. Kula tunggu ten ngene mobil. Tak genteni rekam ya ora apa-apa. 25 biji. Nggih. Nika pun kula dhewek-dhewekno nika, Bu. Nggih. Terus sampe sing ndek-ndek tak dudukno yuk, Bu. Engko ndak keliru. Aku ra iso ngaranine lur kembang apa jenenge. Nyamuk iki Weh, Bandung. apa? Anteng ket mau. Nyamuk. Nah, niki lho, Bu. Nah. Lah sing barisane niki. Lah sing niki nggih, niki sampe sak paprika nika sedaya. Yo niki sampun kula sisihke niki semriki sedaya. Mboten sing ping-ping niki mboten nggih. Nggih. Mangke diterke. Lah iki lur tuku kembang sak menake lho. Tanduk rusak. Nek aku marah dadine tanduke Bandung. Tanduk kebo dadine lur. Padahal aku mek tuku siji tok lho wis. Lho, kan nang salahnya Jawa dhewe Lah yo. iya. Jare kan wong do Jare kate ditraktir, traktir kembang wis milih sembarang ngono. Gara-gara ngomong gabut. Lah iya. Wis timbang gabut nang omah yo tuku kembang. Ayo, ngono yo. Niki sedaya niki nggih. Mboten tambah malih. Mboten. Nek tambah. Mboten. Pintenan niku nek sing ngoten niku, Bu? Bu iki 8.000 lur. Lah iki engko nek kira-kira dijuwe jar sak ambra-ambra wis apik. Nek kembange putih-putih kae lho, Lur. Bu sing cilik mau jangkepi selangkung. Sing kembange sing 8.000-an mau kae lho. Dijangkepi selawe biji. Nggih. Wes abam kok nek tola-tola nang kono nang wis nang apa nang dijono. Apa mau di kayak Wes sing lho gantung. mari ku mang ditotali buke mbok isih gurung rampung margane isih tambah pupuk kandang barang. Ngono. Wes awakmu ya. Wes. Langsung dikirim lur. Dadi engko teko mae iso langsung dibongkar nang ditandur. Yo, sedengane sore. Lah lur iki lho kembange wis teko iki mang diterno wonge, ra kamu tak gawa dhewe. Iki tak kon Pak Benge wangi nandur. Nah iki kok Nah. kene iki lho, Be. Kakek Iki pinggir jengkiro iki. dhisik, Be. Sik kena di dalan. Kene lho lur, tak nandur nang kene lur. Kene. Abot ya lur. Iki kembang telekan lur. Tak jabute dhisik. Ambune langu-langu kok telek. Iki dadi penghalang iki lur. Alah kok yo angel temen. Ambune kok gak enak iki kembange ya. Kembange Bokongnya gak enak. ambune gak enak. Japa oh, minggir bokongmu kepacul kok Oh dhisik. iya. Pertamanan. Wis saiki dibongkar tanamane diganti. Lah, iko direwangi Cak Jino. Oke. Kene Cak Jin. Wah, nyamplak raiku jak anu. Kong. Lah yo ngene. Alah, mau ngerti ya nggo wangkong timbang dicengkiwi ngene. Ya iya bener. Kene Cak Jin. Alhamdulillah, ana sing ngelem pinter ya Cak Jin. Iki bayeme. Bayamnya dibunuh aja, Bunuh? Kong. Oh. Nang samping akeh. Iki bayam gajah iki kuwede Ayo. iki. Ngene lur. Engko diselang-seling. Golek sing putih lho, nek sing putih kok ndempek ngene cuwilik. Wis lur. Iki engko digelekke nggon maneh lur, ya. Ora kok berarti dibuak iki lur kasiman ya. Sampah diketok-ketok tok. Diketok-ketok kok ditandur maneh urip.
Coba boling ini lur. Tuh. Ono ular gak iki? Biasa ngene iki biasane ono ular kok. Mau kowe sing iki wae kok ngono. Ono. Kowe sing iku wae. Iki pangan malang bolong-bolong Lah iki. panenane sing mlungker iku apa wis genang dijabut. Oleh ngono ku dadi kaya ketok-ketokan ngono lho lur, sekali ketok ular iku. Ora aku tok lur iki sing wedi ular. Anggit sampean Cak Jiro iki mangke ya wedi ular. Sik lur, ditoto dhisik lur, engko cekno iki ero pirang bijine ya kong ya. Jarak taname sak. Jarak taname kok aku lek macul iku cek enak. Yo, sakmene kong, situ sakmene nek. kong. Ah, wis. Pas, Wis ya. Jiro lu 45 kong. Tancap. Lupatmu. Nah, wis lur, iki dincepno iki dibolongi mbek aku. Wis. Ini lur, kok lek ketok ngembang iku apik nyepruk-nyepruk ngono lho. Nah, iki kek kuning lur. Abang kuning ngono lur. Toto dhisik raine madhep nandi iki. Madhep rene koyokane lur. Nah iya iku ya Jin, wis iku dibabat kabeh wae, diganti. Heeh. Kok krusuk-krusuk Cak Jin? Awas ana. Iya ana durine iki cene. Teko bonggole langsung ayo Cak Jin yo. Ha, iya pancen kudu hati-hati. Nek gak ngono tertucuk duri. Nah, padang yo Cak Jin yo. Sip. Wes ngono kuwi. Tuh, padang lur. Ngene lho, pelan-pelan kok ditanduri ngene kok rungsep dibedol. Kok tanduri liyane maneh kok elek dijebol. Wes ngono kuwi. Kok diganti cekno motone awak dhewe iki yang nyawang iku bervariasi ngono lho. Gak sing monoton ngono-ngono wae ngono ya. Lho iki watu sampe kate tak cuwil ya alot. Iki lur dirapikno lur, bayem abang iki. Iki ae lur. Halah lur, wis mengkis-mengkis. Wis ala sakmene, kembangi kurang lur meneh tuku maneh ya. Kurang akeh ya kong ya iki ya. Kurang akeh. Kurang 1, 2, 3, 4, 5, 6 peng Jiro lu 45. 6 peng 5 lur. Pira iku kira-kira? Oh iya, tambah iku. Ya tambah sakol maneh, men. Kok iku ae 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deretan kono iki 10, nek rondok rengket 15. 15 tambah iki. Iki 30. Tuku 50. Ya. 50 biji. Ya lur ya, 50 biji ya lur ya. Wes lur, wes sampean nang gelek bukoan dhisik lur. Aku ya kateleren gelek bukoan iki mah aku ora masak lur. Wes pokoke kandhane kok wis agi gabut ya sing ngene iki mang. Eker-eker lemah. Masak ge sahur ae engko. Wis anane ketemu tempe ya tempe dipenyet ngono gak wis kok. Wong sahur ae kok. Wis Akung? Wis. Abang. Alah lur, aku iki mangki persi aku turu gek salah lho lur. Nah kok wis wayahe sahur. Matane sik setelan kok ngene iki rasa melek iki lho. Piye men iki ketok kayu ta gak? Jan. Sik ketok lur ternyata lur. Iki kayu. Tak kira anak iki mawit glugu. Lur ayo lur. Iki ceritane iki mang lur golek bakso iki mayang-mayang ra nemu karang ya. Piye wis tengah wengi. Juku nang Indomaret iki mang 24 jam ambek rembes-rembes koyo ngene iki mlebu Indomaret. Ora dikepruk wong sangat nang gendeng ya untung-untungan gak ya men. Wis ala nang kepiye? Mang iku sore aku nang pasar to. Jawa aku iki golek bakso. Ning barang Bali kelalen. Ya iki efeke wong lali. Dadine iki ceritane katene nggae sego gendeng ngono ae gendeng sak wong-wonge. Wis Nasi gila berarti. Lah iya. Nggak nasi gila lur. Wis ora usah akeh-akeh gan men wong awak dhewe iki glondong lho, tambaran glondong pisan.
Awak dhewe lak mek wong papat tok lho. Heeh, Wong yo. bam iku turu nang omahe kono lur pisan lur. Dadi wis ngene wae wis rasa akeh. Iki mang tuku sawi pakcoy. Lho, mbek iki mang wis tak pitilane dhisik lur. Iki mang lak critane gresek-gresek nang kulkas ta lur. Kok nemu sosis, ora ana baksone, ora ana ayame. Ya wis, iki mang Kang men tak jak nang nggone Indomaret 24 jam iku mang ngelek bakso. Beke ta pikirku nang nggone Indomaret iki enek ayam cuwil-cuwilan ngono kuwi lho. Ayam piletan. Lah kok jarene Kang men ngene. Iku dudu Indomaret, Hypermart. Alah wong goblok, masih ngantuk. Kok lek kebacut aku ngono. Wis salah ngene iki wae ya Lur. Rasa tek pitik-pitikan ra apa-apa ya ngene iki ae wis enak ku wong. Atase sahur pirang plokan sih? Kok 3 plokan paling yo. Wis ngene ae tak irisane. Iki piye men bakso niki dijarno glundungan ngene iki ae ta? Wis ngono ae Banung. Ngene ae ya. Iya. Wis rasa tek diri sih. Kira-kira kan kok mendelik kelelekan ta gak? Wis iki tekeke nae. Wis lho iki wis mari tak umbahi kabeh sembarang dingae yo. Karek masak mono satset dilungkas ngono wis dadi. Tak ngombe nodem dhisik. Engko cegak selak imsak yo. Kepiye sampean kabeh jek eling to lek tuku? Alah wong tukune biasa dieling karo Banung. Nang nggone tuku official story Nodem iku lho. Saiki lak katene riyo. Ora iso tuku sing 30 kapsul, tuku sing 10 kapsul. Duwe didom ambek tuku jubah ya. Ngandani Mas aku yo ngono. Iki saking entek-entekno kok nek entek iki, aku tak tuku sing 10 dhisik. Soale duwite didom tuku jubah, tuku kudung, tuku sandal. Tuku Mate nastar. riyo iki ngene iki, gurung nastare. Durung kok kacange lho gak ya werna-werna ta mangkane iku didom ya aja lali nek tuku ngombene ya ngono setengah jam sak durunge sahur utawa sak marine buka buka iki aja langsung nyantap sego ya ngombe Nodem dhisik ya dianti engko sik ya weteng dilungkas ngono tapi ya ngono rek pesenku Mas ya senajan iki mang keluwen nek pas wayahe buka mangane aja kalap, tetep dijogo. Dadi awake dhewe iki gula darane tetep stabil. Ngono, nek Banung ki ngono kuwi kok anjene. Dadine iki ya wis dieman-eman dhewe awake iku. Nek gak awake dhewe sing eman katene sapa? Pak Duko ya gak tanggung jawab lho. Kate ya apa? Ya wis ngono iku. Dirasake ngene lur Bang Prin, gak usah lembut-lembut gede-gede wae. Lho. Tomat iki diiris disisino kene lho gak kaken wadah. Ra kamot mejane. Lho wis ngene ae. Wis saiki karek perbumbuane lur gampang. Mek kur bawang putih, bawang merah, lombok ngene iki ae nang mbek mrica wis mari. Iki tak uleki dhisik. Tapi iki engko lombok tak rajang ae lur. Engko Pak Becik iso melok mangan ya. Heeh. Gak ya ta men? Bisa pedes yo. Nah, engko nek awakmu kepengin pedes ya lombok lonjoran kuntalen lah. Pedes. Wis lur bumbune wis dadi, karek ngrajangi lombok tok nang cetik geni ya. Wis lur saiki pentol tak gorengan sik ya. Sosis sing koyo digoreng. Sosis kengler. Terpaksa soalnya. Kate kayak apa men? Kon gelem tak kayak tahu isine. Wis sahur mangane mbek tahu tok. Lah karena nek ono tahu tok mah enak karuan tak iki. Apa digoreng setengah mateng lho men sambel kecap jrot. Meneh iki. Sahur meneh iku. Wis lho iki dintas gentenan sosis sing dilebokno ya. Sampai gak ngono balapan ambek geni. Iki sing gare motor mecicil mergane wis digosong. Saiki karek endoke lur. Lho. Kok jublek ngene kae lur. Hah?
Kalau pitik ya ndok. Lah iya, ora ana pitike ya ndoke. Yang pitik asal ya saka apa? Saka ndok. Ndok saka pitik, pitik saka ndok mubeng ae ya. Iki terus sing bener sing endi? Pitik saka ndok apa ndok saka pitik? Mumet ngrasakno. Wis ngene lho dintas lur, karek gengongso bumbune. Wis ngene ae. Sampeyan lho lur nek nang omah ana sosis, ana tahu, ana sembarang campuran ngene iki ae. Sore digorengi ya, mari buka kayak kan traweh, mari traweh ngrajang-rajangi lebokno kulkas. Engko nek wis tangi iki lho, wis gak nonop-nonop karek ngetuk-ngetukno ngono ae. Pokoke aja kliru, engko lengo gigi adus. Wong matane ngantuk. Nah, iki saiki bawang pring dilebokno sak tomate. Wis. Baksone dilebokno. Sosis ya dilebokno. Iki ndoke barang. Campur ngene. Nah iki lur perkecapane, ana saus tiram, kecap asin, kecap manis diluwebokno babar pisan ngene iki. Ayune ambune wis langsung luwe lur. Aja kakeh, engko beke ndak kasinen. Oh, genine Banung. Siapa gak ngono iki balapan ambek geni lho. Dadi mataku saiki dadi mecicil. Embo iki engko nek ora iso tangi ya. Engko langsung budal golek kembang ae panen maneh. Salah. Iki dilebokno ya, Lur. Apa iki jeneng gubis? Sampai karo jenenge. Iki sawi ijo. Pacoy. Campur ngene iki. Alah. Wis kayak ngene iki wis dadi lur. Mbek merem-merem mau ngantuk-ngantuk saiki wis dadi. Kita nyidukno Pak B dhisik ya lur ya. Soalnya kan Pak B gak doyan pedes. Lho, nyidukno ngene iki. Wis engko cukup celak gige buka maneh. Iki lombokku tak lebokno. Lho. Campur ngene. Engko nek Kang Men kurang pedes ya cekno. Mbok adok lombok selonjoran kok. Wis iku gede-gede ngono kok ane lomboke. Ayo wis temenan iki. Masak ambek kayu ku enak ngene lho lur. Lho. Sik kalong sak itik tok, panganane wis mateng. Lho, sik kalong sakmene iki sik sedawa selonjor, meniki nek masak ping 3 maneh iki sen. Wis ngene ya men ya. Ora semateng-mateng lomboke ya. Terus mantap pisan. Lur, wis mari kabeh iki mang lur. Lho, wis siap. Tinggal santap. Aku sing mari mecicil nang ngarep kompor. Dilakung dhisik iki. Ora pedes iki, Kung. Kumang khusus ge sampean, ora ana lomboke blas. Sahur wis ngene tok ngene wis enak, Lur. Lho. Ayo, Kung. Iki energine sampean. Ayo, Ja. Iya, Mak. Ngono iya, Mak. Iya, Mak. Ngono tok ae. Setengah kebok, setengah gak lho. Ya tapi awas keliru, kon mangan keliru nang kupingmu lho ya. Nyo njukuk dhewe. Oke. Wis ayo, Kung. Kon dikirimi iku. Bam iki mah tak takoni jarine mang nyoto ya reke. Jarine mang tak tari. Bam kok sahur nang nggon aku ta ngono. Aku mang nyoto Ibu ngono. Ya wis mangan dhewe ae ya. Ayo lho. Bismillahirrahmanirrahim. Sajake koyo priyayi mangan ate nggih sendok. Biasane yamun yamin nek mangan tak tau sendokan. Enak, Mang. Kok enak, Mak? Enak toh? Kandhane iki sego gendeng. Ngerti ora? Aku mataku mangku sewepet-sepet. Yalah, mataku sik sewepet rasane iki kudu. Tapi kok ya iki ora apa-apa, biasane iku sik ana turahan sore ngono iku lho, Lur. Buka ngono iku ra ketango cukup-cukup dige sahur iki mang resik kabeh. Ora apa-apa, apa suka gendeng. Yang penting wongnya gak gendeng lho, Mak. Wes gendeng. Piye kon? Enak ta gak lek mangan? Enak. Enak. Masih mari melek, mari merem langsung dimploki ngono enak ngono ae. Enak soalnya rame lu masak, Lur. Tadi kari mangan tikus wis tah, enak-enak. Aku enak ya, Kung ya. Kono digekno tanget aja. Ora, Mak. Wedang putih. Keselok lombok Lur, wedang putih wae. Ya wis ora apa-apa, aku ya wedang putih ae kok.
Aku iku nek sahur iku nek atik ngombe legi-legi ngono ku tambah ra iso, Lur. Aku iki wis suwe soalnya gak tau ngombe legi iku. Wis mengurangi apa, Lur? Lah gak ngono kaya teblok, mak bluk kaget aku. Lah iki mang aku dhewe gak wis kejang. Sampeyan ngerti apa sing ceblok? Bongkoke klopo. Dadine iki sing blarake wis logur karek bongkoke tok ceblok iku mau. Halah, kaget aku mak was ngono. Aku ngek kurang. Lali Lur, ijan tak kei sing pedes. Lah iku wetenge dosa le. Tak kei pedes. Tapi enak kan yo. Tapi yang kemarin ngono ngombe nganu lho. Apa yoget ngono iku iki lho. Biasane heeh. Wis Lur ngene iki wae yo Lur ya. Sahure wis ala kadarnya. Sak ketoke nang kulkas dimasak ngono wae wis dadi lan enake. Sing penting bumbune. Ya kan? Nah nek sosis diglundungno tok ya ora enak nek ra dibumboni. Gak ngono ta Kung ya. Pat sesuk ya Lur ya, pat 2. Sesuk iki Bandung kan kembangi teko. Engko tak dudukno sampean sak pikep. Wah apik. Kan rencanaku wingi tak kon nekakno bareng, ternyata ora iso ngono lho. Dadine menisuk agekan teko. Ya Lur ya. Wis ngono wae ya Lur ya wis cukup sakmene videone Bandung ya Dulur sepurane sing akeh donga dinonga wae. Tak dongakno dulurku nek ndi wae enggak nek ndi wae nggone mugi-mugi sedaya keparingan seger kuarasan atep lainnya par rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.